karepe dhewe. Nek ora digenahke Petro iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenah karo Panakawan sing jenenge Petro, kakangku, nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, weh lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh, negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapike. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajembel. Nah saniki kula takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong njajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabrangan namanya. Sretinon ning pasewakan busana aneka warna Puspiteng Udana Myang Pancrah Sarwa Rukma Ranggeng Manenek Nara Banyo kang sumerat kenyaring tejo sisiring ati wimbo kekandha amrih tiuping maruta
saparan mangambar mas anakku sing tak tresnani anak-anakku Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong sowan ngersaning Bapak Padhararja sak pratamu tuli pangestunipun Rama tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang putra Pambayun inggih menika pun Nala Gareng kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk Rama. Tak tampa gawe gedhening ati dening wong tuwa ora liwat pangestune Bapak Tampanana ya tole kula pundi engko jimat paripik ndayanana ing kasantosan paring paestu paduka mawakana kabagyaning gesang kula. Allah nak nggih. Prayogakna nggonmu ngadhep eneng pendopo pedukuhan iki Nala Gareng sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara ngersa patuko Rama Semar Badranaya. Petruk Kanthong Bolong Padhararja sak papamu Petruk Kanthong Bolong. Pangestunipun Rama Semar wilujeng, Pak. Bekti kula katur nggih, Pak. Iya tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana dayanana uripmu Petruk. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang. Rumeketing Werdaya saestu mawakana cahya nur cahya daging rakayuwanan. Pangestunipun Bapak dayanana gesang kula nggih Pak. Iya prayogakna nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar. Putraning sun sing tak tresnani. Ndara Bagong. Padhararja sak pratamu Ndara Bagong. Pangestune Semar larak tenan. Nering sambikala sowanku tansah pinayunganing kawidadan. Pangestuku Tampanana ya, Mas. Walik kok. Ora apa-apa Petruk aja mbok sengeni. Bocah urung ngerti tata krama iki wajib diapura. Prayogakna nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar Badranaya. Bagene iso basa. Iso iki tok mingan. Prayogake Bagong. Nun nggih Bapak Semar sampun mboten kirang prayogi Rama Nala Gareng dalem Pak. Petruk wonten dawuh. Bagong, piye Mir? Anane kowe tak caketke ning ngarsaning wong tuwa. Iki ana rembug sing wajibe kowe tak jak rembugan. Merga iki ngembek marang kahanan Karang Kadempel ya padukuhan kene iki. Oh nggih. Nggih. Ngestoaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa? Mong sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar. Boleh? Nggih. Jalagan bab apa wae iki nek ora dirembug bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembug bareng-bareng antaraning aku, Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngengingi babakan Karang Kadempel iki kuwi luwih apik. Merga mengko bakal dadi sing luwih becik. Wong nggih ngestaken dawuh. Rada maju le do suwan ora sandadak kaya iki jagongan antaraning wong tuwa karo anak-anak sing tak jak rembug babakan Karang Kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pangapunten lho Pak radi majeng anggen kula sowan. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nyuwun ngapunten Pak radi majeng anggen kula sowan.
Nyun pangapunten Pak Radi Majeng anggen kula suwan. Iya cah telu tak keparengake gage gewis. Kene ndang cekat-ceket nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Handra ingkang Puswita. Siliring samirana mrih sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Nggih dalem Pak. Nggih Pak dalem. Aku mau wis matur. Aku mau wis kandha. Nek iki ngrembug babagan Karang Kadempel. Tule najan Karang Kadempel kuwi mung wujud pedukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngandhut sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Ngono nggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinjung marang pedukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengen ning Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi, Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah nek kene sing dinggone Semar kok malah ora ndang cancut Taliwonda dandan perkara pedukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sawijining papan sing iso dibanggake. Duwe sawijining papan sing iso dienggo ngangkat marang jenenging padukuhan, ya jenenging padukuhan, ya jenenging kawula sak padukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ning Karang Kadempel ki ayo padha digula wentah ingkang sak apik-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Lho. Saka rekoso dhisik, mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya kanthi linambarane kelas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok. Ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik. Sing iso ngrawuh-awuhake para kawula liyan pedukuhan, luwih-luwih liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap ingkang sak becik-becike. Kanthi cara mengkono padukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwih-luwih kawulane penguripane mesti bakal mundhak.
Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mboko sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun boten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu didadekke siji penemu kaya mengkono mau. Lho. Ya ora. Karang Kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakasa. Koringakasa ki apa, Tru? Koringakasa iki kok goblok kabeh. Koringakasa ki pintu langit. No. Karang Kadempel ki duwe pintu langit. Lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padang kencar-kencar tek kene ijik peteng. Apa ora duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya ning iki kudu gumregah, kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki Koringakasa iki sapa becik papan-papan iso padang kencar-kencar pulu wetune para kawula iso mundhak contoh padha buka warung padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute nggih ngoten nggih Pak kula kinten kok cocok napa sing ngendikake Bapak nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon nek ora ordo diwiwiti duwe dhisik sing dhuwur iki bakal mbantu ngono ning sing utama kawula Karang Kadempel nek kawula Karang Kadempel wis padha gumregah rasane ayo iki nggone dhewe padha diresiki padha didandani iki pelatarane awake dhewe padha didandani padha diresiki padha diapik-apik papan sing reja papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak nek do lenggah do kepenak nggih mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki tole aja ngaso aja turu ning ndang tangi ndang gumregah ndang cancut taliwondo nek iso ngumpuli karo liya-liyane papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan sapa sing luwih apik ya kuwi sing iso nekake para plancong Semar romongane terus ngawur nek ora ngono nek ndi kok ming lakon Bagong duta ndase atos nek ora tak gawe ngene iki lek ku omong wis jeleh nganti kowe serik ya mir nek aku ngerol kowe iri ya ora perkara iri aku piyayi wis nonton Bagong duta iki jutaan lho kok ora mung nang Indonesia tok luar negeri iki nganti apal kabeh mulai iki kudu digawe sanggit liyane ngono lho digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta aku tetep ngerol geleleng iki ning mengko nek jam 3 bubar ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae oh ya siap pokoke kowe nang kene tenang wae mula Nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe Gareng sing dadi ketua RRT Petruk sing dadi pengarepe RW Bagong saiki dadi apa ketua pemuda waduh ketua pemuda kok golek wah penting lho cagak tuaing negara cagak tuaing desa cagak tuaing pedukuhan ki nek ora nom-nom ora ana nom-noman ora bakal jalan nah saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom kuwi supaya sadar supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digula mentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, sesuk tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Ya. Aku ngrusak pikirane wong enom jenenge ora. Kowe iki diangeten kok, Gong. Aku karang saiki mbok kok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi cah enom-enom ku jan. Saiki ora nang nggon peteng terus. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh.
Masa kuburan kok gue mendem nek kualat lho. Lho maksudnya nek kuburan gue mendem aja. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya. Omongane mendem mayit ya bener. Di lumpukke Wiranem Bagong. Nggih Pak siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih. Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadine apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh, aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik, Nalagaring Petruk lan kowe Bagong. Sidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu nengi lerwu sing duka cipta perbuti mandana raras ing Dereng ngantos paripun sampe Bawacana. Kasaru ingkang prapta wonten ing Karang Kadempel nenggih lancur Pandhawa. Bambang Antasena Raden Garuda Sumawana Raden Antarja dumrut ceptan para panakarya kaget kang samya mulat. Mendalon tata trapsilanira. Ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta gawe kaget ngantos tratapan ati kula sedaya kawula padukuhan sami alok enten priyagung rawuh lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur Pandhawa Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den ya kakek Semar ndak tampa ngaturke bekti karo aku tibus padha-padha pamujiku katur ya kek nggih kula tampi ndadosaken bingah raos sing manah Ndara Gatotkaca wilujeng Den ya Kiai Semar Slamet Prabaku aku ngaturake sembahku katur kok ngawawahi adat kula niki ming batur kula niki ming Panakawan nek sampeyan ngaturke bekti karo Semar mengke kula kuwalat ora sembahku Tampanono nggih kula tampit dawah sami-sami Ndara Antarja wilujeng Den ya Kiai Semar Slamet tekaku aku ngaturke basaku katur ya Kiai Semar nggih kula tampi Nalagaring Petruk Bagong ndaramu padha rawuh ngaturna bekti karo bendaramu Ndara Antasena bekti kula nggih Den Nalagaring tak tampa reng pangestuku Tampanono kula pundi nggo jimat Ndara Kankaca bekti kula nggih Den yo Nalagaring pangestuku Tampanono nun nggih Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara yo Nalagaring tak tampa pangestuku Tampanono nun nggih
Ayo Truk, urut. Ya. Ndara Antasena bekti kula. Ya Truk tak tampa. Pangestuku ya Truk, nggih. Ndara Garukaca bekti kula. Ya Truk tak tampa. Pangestuku Tampanono. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Ya Truk tak tampa. Pangestuku Tampanono. Nggih. Ya Kong. Sing arep sapa? Antasena. Ndara Antasena bekti kula konco nggih, Ndara. Ya Bagong tak tampa. Wah, katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh. Iya. Duta nendi? Dereng ngerti. Teng pundi niki mengke? Iya. Bekti kula nggih, Den. Ya, tok Bagong tak tampa pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun nggih sangat angel kawula mlindadosaken jimat paripe. Para to bindeng kowe. Pilek kowe. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Nun nggih sangat anggen kawula mindu. Mundi. Apa? Mundi. Walik. Mundi dadosaken jimat. Sing mburi aja ngoten Antarja kuwi ora apal ndarane kok ora apal to. Ora tau kepethuk e. Ora tau ngekeki apa-apa barang. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula konco nggih, Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing di kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den, matur nuwun. Dene sampeyan pun nuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku, kayak nalika semono aku nampa Nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning Nawala, Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepunden menika. Raosula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Mergo Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegeden nempyak kurang sagak, kakehan gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diayeng-ayeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe diarahke utawa digenahke, dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkinipun supados papan menika dados kanthi sae Ndara. Oh, perkara ngono to. Nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Ora ya, Gong. Iku partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndak entek, ya nek disake apik, nek disake ora apik ya bakal entek. Ning iku partikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana Prabaya. Lho. Ora nggo dana ora sah. Danane saka awake dhewe. Awake dhewe kudu wani geteh sikik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara-lapa dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya. Mesti berusaha. Biyen yo saka cilik, biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih, kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate yo gampang. Ngono ya? Wong kepenak kene mak clikrik tekan dhuwur, kuwi engko tibane gampang. Nek ora ngrekoso dhisik, kuwi engko le medhun yo gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, direwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakal langgeng. Kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Mula awak dhewe kudu wani ndandani
Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndoro-ndoro kuwi mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Lho, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biyuk. Nek terus laris biyuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu, kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik, nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ling ladeni kanthi senyum ramah. Ha engko pelanggane akeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Ha, milih saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan. Sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang toto, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Ya, yen ming perkara kuwi aku sagu kek. Ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu, Kyai Semar. Tan Samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Dereng ngantos paripun sami Balwacana. Kasaru praptaning nata ing Mandura Prabu Baladewa ing dumrajak tanpa larapan. Kyai Semar, aku sing prapta Kakang Semar aja kaget. Sinuwun. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiang Agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun Den. Yo. Kakang Semar tansah pina ingkang kawidatan ing sambi kula praptaku. Adoh saka Rubeda. Aku ngaturake pudyasawaku katur ngersane Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bekti kula kunjuk nggih Den, Ndara Tiang Agung. Ya nulung kering katumpa pangestu tampanono. Niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun mandura bekti kula katur nggih Den. Ya Petruk kantong bolong tak tampa pangestu tampanono. Oh iya, kula pun dinggo jimat paripe.
Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Ya, Bagong. Ndak tampa bangsa Kutaman ana, Bagong. Ning sangan kula pundi? Melu cepet iki lho. Aku ana ngomong cepet banget ya. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun tiyang agung mestinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan? Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep ngurip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saling usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para Brahmana Winasesiwa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimake nggonku ora bisa nyirep marang pagebluk ing tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wancing ingkang tak amtokake, aku nglakoni prihatin. Kanthi sarana sari narite sesemek ron raja mula bebantal albotos sari babak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa. Supaya aku sowan marang Karang Kadempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau. Rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura ngene ketaman pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalihmu ora pingget mergo aturing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggeting ati, wis tatas runtang-ranting ing ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabarane ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara ati aku tak matur marang saniki Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna, swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampis saka omah.
menyan dupa lan sak piturute supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten to. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, saben dina mati nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan li dadi nalindra. Kakang Semar. Aku mboyong Semar, putrane negara Mandura dawuhing dewa, dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Kene ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kowe sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundhenku. Aku cecetha banget omongane. Semar, kowe atagoneng Mandura, arep kanggo tambal. Gosok kupinge. Apa Gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Neng barang digenah karo Panakawan sing jenenge Petra kakangku nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal wae lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentala Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, kudu sapiye? Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karang Kajembel. Nah saniki kula takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cecah jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene nang omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyo karo Semar gogo-bro-bro ngono moyo. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk Pak? Ora. Aku jenenge duduk Manangunung. Wis rasa cerewet kok ngono ndak takokke ora. Golek ki rondo Pak. Moh. Kok duduk Manangunung golek ki rondo engko nggo aku. Wis. Bales. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah. Gawanen Bapak. Nggo ngenang kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar. Terus kawulamu tentrem. Terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun kepada. Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar tukunen kowe. Cejes iki. Pak ngono nek payu larang kake Pak. Ora apa-apa ya. Ya ta ya. Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak kake ora apa mati wae malah kena lho Pak mangane kowe ora perkosa to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trimo. Aku ora trimo. Lah aku tekan kene kudu mboyong Semar. Ora iso. Ora iso mboyong Semar.
kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai bacacange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampul, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin apa mbok Gunung 10 wis to. Tamani Jugruk kabeh. Tenan aku yakin wis. Jenenge apa bos? Ora tak dudui jenenge. Nek ngetak dudui bentuke ya yo. Ya ya. Lah entuk nanti kok gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak tuk ngono mesti grugutuk ngiwonengen. Syukur menggok ra kowe. Nang kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep boyong bapak lho aku ora entuk yakin sing sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genawe wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Weh. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa? Weh, plenal, panang jajan sebentar. Wah, nek ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku tangkeme mbok aku. Nyepeleke ora. Gong ku ndak kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kan piye alon-alon? Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngono iki. Lho sindane do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundhongke mrana bae kok. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja nganggo lho Pras kok masih ngono. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Ngono. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku mung lucu karo Petro karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panus maring jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong entuk apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja lakon tuh sapa kira-kira kuat nedai Kiai Nenggala. Kiai Alugara Barat. Diar kowe. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendho e. Burung tak empake. Jarene iso nggo nuthuk gunung. Lah iki nek dadi matke ya nggo nuthuk ya ora jugrek. Men kaya wong keplok. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tantangana Baladewa. Kowe mepalangi aku ngene bayang Semar Batrana aja nglakon tuso Bagong. Nek ngendi papan neter Kanthi Dayan. Diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati. Gong. Ngopo kok mundur? Teratapan aku. Nah, terus? Oke. Wisen ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter Kanthi Dayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya aning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken kemandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhani nyayel ora. Wah, getun aku. Ora sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto pengenge iki. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar nawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura. Mboten napa-napa, kula manut. Yen kowe ikhlas mapanut dina iki tak boyong Semar Batrana. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan.
Ucap kacarita nalika seka semanten. Arsamondo Kyai Semar Badrana nenggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawanta. Dupi arsa nggrayang Lurah Semar Badranaya kena dayaning Lurah Semar Badranaya dawah kalenggak Nata Mandura. Ilang sipati Nata Mandura nenggih perjineman pasetan daya lumayan nenggih Sang Jaramaya. Yo ngawur to Gong saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya ora buta. Wah gedhelek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Oh sapa ya Pak? Jaramaya. Wah Jaramaya ora. Anak bae sapa iki? Anak bae Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah sekan ra tatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kapak-kapake? Aduh mati aku. Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh. Bagong kowe tak cuthuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa iki ora sato kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngapa-ngapa ya, Men. Ki meng tengok nang kene kok. Waduh. Bagong. Lah iki jan wis iki tumbak cuk. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa yo nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu to? Alah, nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok manak iki aku. Aduh. Ayo wetenge loro lho Gong men. Atok gilek-gilek kok ya. Karena rada rapati kok gilek ya. Iya. Tak pernah ke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngapa kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren nggone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti. Sapamenika para perjineman Baju Barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih, mila mekaten. Ya kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar.
napa kek? Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sabda lah kok wujud Jaramaya matur nek Durga kali sak wadyabalane pun ngramyang teng Karang Kadempel kuwi lha dal. Lah terus sampeyan pun sago bantu kula to. Mula perkara wadyabalaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngerantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kek. Nggih. Ya nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati. Lawan tandange putra-putra Pandhawa iki kek. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngamping-amping kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Mongko balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan periprayangan sing watak-take angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala Garengmu benga pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi cara-cara kaya mengkono ora bakal dileboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ngulakana ndara-ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestuken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu, tak jak itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Karawitan kan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak. Wah jan. Kaya gendinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku kuwi ora ngerti gel. Aku ki isane ming pangkur. Aku isane ming pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon, Pak. Kuwi cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grombyang-grombyang. Aku ge tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purna gati ning pananggilan. Gelora Semar mlebet madyaning pendhapi padukuhan. Katuron saking Mandrawa. Sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken kidung suci Santi Mulya. Pancasila, Bangga, Dandanya.
Asma bang wangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene donga lengkung ler sing pene panca Kepetoke ngayam wana merak manguwuking pagakan Koko Prabu Salawu paduka kula ngaturaken pasegan Wanakrami inggih Yayi sampun kula kami karya bombong raos sing manah Tresna baktiku katur ya Werkudara tak tampa Koko Prabu sembah kula ya Arjuna tak tampa Koko Prabu sanget boten nginten babar pisan bilih sawetawis wekdal Kyai Semar miwah atmajanipun boten seba wonten praja Ngamarta mongko paduka prisa piyambak bilih Pandhawa menika boten badhe saged pisah kelawan Kakang Nayantaka nanging emanipun ingga sapriki sampun tanganipun Tigagang Candra Kyai Semar boten kepareng sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu menggah pemanggi paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi Yayi nuwun sewu menapa Yayi boten utusan kan para kadang
utaminipun Werkudara menapa dene Janaka supados nanjihaken kelawan Kakang Semar. Koko Prabu nembe iki mawon kula badhe utusan tumuli Koko Prabu rawuh. Ing mekaten kula tumuli tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, nggih. Apa Dimas ora ngerti ti? Apa to neng? Dadi jalaran dene Kakang Semar ora sowan marang Praja Ngamarta. Aja lakon aku nang takono Jlampruk. Janaka sing saben dina ora nate pisah kelawan Punakawan. Arjuna kula wonten paring dawuh. Apa Siadi ora ngerti apa to sababe Kakang Semar ora sowan? Koko Prabu kula piyambak boten mangertos. Lingking saking menika menapa boten langkung prayogi menawi dipun tuwi wonten ing Karang Kadempel. Dipun tuweni kados menapa Kyai Nayantaka mbok menawi mangke manggil beda Koko Prabu. Sarating pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang dia manah engkong praptaning Iwang Pikulun manik moya kaya kagiat kang samya mulat. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kencanging risang mawe gandrung pukulun boten kanthi kanyono-nyono paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Puntadewa Luntompa. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna Luntompa. Guru kakekku aku maturke sembah. Iya Werkudara Luntompa. Pukulun kula ngaturaken sembah. Iya Arjuna Luntompa. Menapa to darunanipun dene paduka Pukulun keraya-raya rawuh wonten negari Ngamarta upamiya badhe amiji dhateng sowanipun para Pandhawa wonten ing Kayiwangan cekap paduka paring sasmita menapa dene utusan Jawata sanesipun nanging sabab menapa dene paduka kepareng rawuh piyambakan wonten ing negari Ngamarta. Puntadewa kula wonten timbalan ing adhawuh aja kaduk ati kajron penampa yektine prapta ulun ora nedhi amiji dhateng sowan kita. Nanging ngerti yo nggih. Dina samengko Kayiwangan pindhane kaya wis dudu wujuding Kayiwangan merga saka polah gawene Panakawan Pandhawa. Polah gawenipun Panakawan Pandhawa kados pundi kepareng paduka Hyang Adi Pukulun. Bagong sowan ana ing Kayiwangan diutus dening Kakang Ismaya nyuwun winih Plemertangga Jiwlon Jambudipun Nirmala kinaryosana rancak wewangunan ing Karang Kadempel. Nanging ulun ora ngeparengake tumuli Bagong ngamuk punggung eloke ing atase wis ulun patrapi utawa ulun dawahi saka kadewatan. Boya tumama ning awake Bagong dina samengko mutha-mutha kan panjenengan ulun mangsa Barong Pandhawa nggone ngelingake kelawan Panakawan kita. Werkudara, nggih, Janaka wonten dawuh. Wis terwaca dawuh panjenengan Hyang Adi Pukulun Bathara Manikmaya Dimas. Panakawan Bagong elingna aja nganti kurang ajar karo para Jawata. Wah, yo.
Nata laruta saking kutha sang Kurukula yen amutusa sang Sri Bagong dalem Bagong non apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru heeh lho ora basa anu nggih sebab apa mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga sapa aja edan aja ngawur Bathara Guru wis sembahaning para titah Bagong ayo dilereni nggonmu moto-moto sang Hyang Jagatnata nuwun sewu Ndara nek Bathara Guru niku maringake winih lemper tangga jiwa jambu dipanirmala mongko sik njaluk bapak niku kula ora apa-apa kula ora arep mamoning bapak wis maring dawuh karo Bagong nek Bathara Guru ora menake sakarepmu Purbawasesa pasrahke karo kowe niki kula menggunakan hak wasesa saya Purbawasesa kula mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi lemper tangga jiwa jambu dipanirmala terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren ora iso sire ora iso karepmu piye tetep kula ngoyak Bathara Guru Bagong aku sapa belum karo awake dhewe kok lali iki piye mbok priksa ndasmu wah ruben turu kurang ajar lah wong karo awake dhewe kok aku sapa lah ya aku jenenge wis lupa ingatan lupa wong ngenten ora kena dijak guneman sing apik-apik wose kowe gelem mendho apa ora mboten wose kowe gelem leren apa ora mboten Bagong non aku sapa wah loro sing edan iki wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe kowe gelem leren apa ora mboten pokoke Bathara Guru mana Bathara Guru pundi kula ajeng kepengin njaluk pelempet tangga jiwa jambu dipanirmala nek ora gelem leren gak idak mutar lho kowe lah kok dadi kaya ngono kowe aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku ngewangi Bathara Guru leren ora leren jangka kowe iya aku ya wan kena modar tenan aku pecah sirahe mbok yakin wis to iki nek ra mulih nek bapak tak pasrahke bapak ya jawani lho bapak apa piye masaku Petra wong glipangke meja mas lho. Ora. Aku soalnya teng glodak ki ngomong apa? Kowe nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, antil bodar. Penyakit ratanan. Ya ora apa-apa dinggo gayang isi-isi anjat terus aja. Men ora teko kekes banget. Bakal wis bali. Sampun, Pak. Ndi winine. Wine dele wae. Lah, aku rak kongonan kowe tak kon njaluk winih pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Ndi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelemper tangga jiwa Jawa sing wujud winih. Aku wis matur nek sing mbutuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake. Malah aku ditibani anu Pak apa kembang api. Hus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Percik-percik ngono. Kowe lara, walau pengecune bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur-syukur. Terus Bathara Guru tak ya. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok glidike ra jaman-jaman. Bathara Antarada dalu yo aji-aji. Kae ra kaya antel. Wah.
bocah gleleng e. Terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Ah wis entek gase. Heeh, tikate gosong ya. Heeh. Wis ra iso mabur meneh. Ha terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku dipethokke Ndara Janawar karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku koyo Bathara Guru aku nesu. Kono ya nesu aku didak aku endo. Lah terus engko takono wong Jawa engko wong tekan kene, Pak. Janaka iya Semar. Ndara Werkudara ya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Ora wani ngomong. Ya wedi lho Bapak. Kula niku tak takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gajul dase. Kandhane ngeyel kono ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Niki aku kene pasrahno awak bandinge ambiar. Lho Kong sing wani omongan Ndara Werkudara. Karene tak wani. Lho. Ambane aku rono kadohan kowe rene. Wah, ae menungsane. Ha, arep apa? Rene. Kowe rene. Wah, kowe rene. Kowe rene tandangi. Wah, Kamas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngopo to? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi. Rasudi. Oh, Semar sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manik Maya. Kula niki wit saka dadi wujud Semar nganti tekan seprene meniki durung tau ngrasake sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengen njaluk winih mawon lho. Hajeng kinarya srana anggen kula bangun ngarang kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentukke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggali sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna sing ana gething keburu sengit mula pendak-pendak kula duwe gawe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo Gong beker-beker kok. Oh Kang Supan munyuk to. Wah. Kang Supan munyuk ya sak karepmu. Kang Supan apa-apa sak karepmu lah. Ora ana apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean. Iya. Lah terus aku kudu piye? Pon sampean mboten santen pundi-pundi mangkendel teng mriki. Mengke rak Manik Maya tekan mriki. Nek tekan mriki aja kula tanjeke karepe pripun? Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayamu mo. Aku ngelongi derajatmu mo. Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentol karo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Jiwae ditantang karo bapak. Aku nek wis nang omah ya medeni bojoku tak tantang. Awang bojomu kok kowe bojoku ki traing medeni lho terus bojone nesu. Oh, ora wani nyebut. Nek nonton streaming mecucu mecucu. Siringan ra ruruan blas. Nek tak jaluki dia njukuk dhewe ngono kuwi.
Aku mas tenang jane wong cukup akeh juan. Ah iya. Digawe nesu wae iso cukup akeh. Ana ra tak gawe nesu ora iso cukup akeh. Nek ora iso dum-dum aku. Ah iya. Sirmu piye aku tak takon. Ayo, saiki mbok wenehke ora. Nek ora kowe tak tanting. Butuh nang kene. Apa aku kudu munggah dhewe nang kayangan tak rontoki iki Plempertangga Jiwa. Tak gawake Bagor. Jambu dipon lak rontoki kabeh. Kowe do ngeleh ora mangan apa-apa. Ya Pak yo, kowe kose. Konjur. Ayo Pak. Ayo dirontoki saiki Pak. Balik pangan munyo. Is. Becok ini ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lha aku ora seneng aku. Nun ngapunten iki gedhange kula pangan mboten apa-apa biasane pangan munyo ngono to. Terus pojok wetan. Ngopo? Iya. Hah? Inggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih Plempertangga Jiwa lan winih Jambudipun Nirmala kula caosaken. Mentre. Mau dek aku nembung radikake barang Semar sing ayo saiki piye tak tanteng butuh kowe ngejak apa? Terus pucet. Pajan wis. Ya ini kok mangan gedang. Marai merinding. Iki apa to ya? Sir-sirane aku. Mangan gedang kok sir-siran. Marai dan jenak-jenaki wong mangan aku. Oh ya ini iki anggere ana siji mangan gedang, loro mangan kacang ki rasane kaya. Ngati kaya dedekser ngono lho. Ayo rasa dingetke ora. Ah weruh. Ah iya. Wis gak dijaluk kuwi pertama jauh lho. Ulun caosaken Kakang. Ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi Kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya, derajat pangkat tok kukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wae tak trima kok mung jaluki karo kakange kok kaya ngono. Oh ngono kuwi lho Om. Waduh. Om sapa? Om Guru. Om Guru. Adine bapak to? Heeh. Aku glegekan terus ya, Tru. Oh iya. Irungku bundet ya. Sedot kere. Nanti dasmu. Kaya bayi kae lho. Irung butute irung lalu di karo mbokne di ngono kae. Tak terus aku sentrap-sentrup ngene iki. Heeh. Ini ora golek anget-anget. Ah iya. Ayo kene. Winih. Jambudipun Nirmala, Plempertangga Jiwa kula caosaken tangan kula kekalih Kakang. Ribut iki bentuke kaya ngapa to, Pak? Ora entuk. Kowe ora wenang nyawang winih Jambudipun Nirmala, winih Plempertangga Jiwa. Ndelika, ndeloki kok ndelika. Wah, ndeloki. Wis. Sesuk golek winih dhewe. Ya Reng ya. Nah. Ditandur ya Reng. Ngene wae Reng. Kowe iki sirahmu kok ana lendut tak tandurane winih. Aku nganti jekel kok rasane omong wae gek mung waton ngawur le omong. Lah nek ora ngono aku lek dicintai iki mergo kuwi lho. Ha iya. Kowe lah. Sinumun Dwarawati. Iya Bagong. Iya. Kowe cinten. Sampeyan ndek betake winih ora mengar takon karo bapakmu. Mang takoni sing angel men ra iso jawab. Bijine nol bapak. Pripun to? Kakang Semar nedya mbangun apa? Karang Kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak Karang Kadempel gelem supaya bebadra rumiyin.
Nek wis bebodro niku mengke mengkari ngrasake kepenake. Oh ngono nggih. Yo Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sakarang kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah reja, tambah endah lan setemah bisa ngrawake para piyayi-piyayi saka mancanegara. Monggo dipun wiwiti kanthi ucap bismillah mugi saged kalaksanan, Ndara.
Ya. Wis nama makaroni. Iku sop. Ora ning anu lho. Wis opi. Makaroni iki piye lho? Iku sinyale rong kena. Kena wis. Durung kena dilan router larapan.